nyampe. Oh iya iya. Oke. Izin Bang. Satu kotak sama yang sekarang masih. Aja nyulap HP lho. Nyulap HP. Iki parah ta ya? Hah? Nggih. Iki parah to. Piye ning Untung sama Pak Jokowi, teman lama. Ini kan di situ, nanti kita akan berbicara.
Apa niki? Ojo kok ngene iki. Awas, Pak. Lemparan tadi, Mbak. Iya. Lemparan tadi. Iya. Wes. Saking pundi niki? Saking PKK Kecamatan Gemolong. Walah, ya pas. Gemolong ini Jokowi, Mbak. Iya. Terus langsung nyawet. Langsung nyawet, Pak. Ora entuk Pak Jokowi ini entuk kaose, Pak. Iya, iya. Desa pundi, Dian? Dalam. Desa pundi? Sakuwangen. Kuwangen, Mbak Siten. Mbak Siti Marhuah. Mas. Iya. Iya, makasih. Ini teman-teman ini enggak dapat. Enggak, Pak. Oh, ya. Tapi senang ya. Oke, oke. Bisa foto, bisa. Itu sih. Mana? Oh, Pak, ini sinten mau? Sebetul sing PKK mau. Sinten, sing mau wakili foto mau sinten? Niki Bu Seksam niki. Bu Seksam. Mewakili betul Bu Seksam. Nggih, matur nuwun nggih. Semangat untuk kerja nggih. Aduh. Nggih, nggih. Monggo, monggo. Nggih. Ya kasip. Oke. Sakit pun dingin. Rembukan ibu-ibu wae. Lah, kurang ngolong. Oh. Dari kan Jan kok. Oh iya, Gemolong. Jarakan Jarakan Pasek. Oh nggih. Oh. Masih wah, iki lancar. Dulu-dulu kabeh. Ini sudah. Nggih, tak nemoni Pak Camat. Pak Camat. Wah, iki petok YouTuber Pak Anci. Pripun? Terkesan. Ketoke kok wis rapati jelas. Nggih. Nggih. Niki apa anak bayi panjenengan pikantuk kaos iki? Oh iya. Sakit foto nggih. Pernah apa wonten pindah Gemolong? Walu 8 Oktober. Oh nggih. Lancar nggih. Wis tetep sukses. Nggih. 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 Nggih.